Sugeng santen sanak kateng sedaya. Punika kula badhe nyobi panganan jaman rumiyin. Rumiyin nalika kula tasih alit nggih. Menika naminipun gembili. Gembili menika sedherekipun gadung, uwi lan sak panggalipun. Menika sanes taneman kula nggih, sanes saking kebon. Ananging kula tumbas wonten ing peken. Mergo kepengin pun barange wonten niki kula tumbas. Wau kula kukus. Nah, menika kula cobi raosipun langsung kelingan jaman rumiyin. Gembili raosipun eco sanget. Monggo ingkang kelingan kenangan jaman rumiyin saged nyobi kados kula dahar umbi gembili. Mugia manfaat lan tansah barokah. Sugeng sonten.